Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Wa qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhulunal jannah ila man aba. Qila ma ya'ba ya Rasulullah? Man ata'ani faqad dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para sesepuh, bini sepuh ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah taala. Monggo sarengan kita tansah syukur wonten ngarsa dalem Allah. Wonten ing dalu punika saged kempal sesarangan. Boten sanes anamung kita sedaya badhe golek ridhanipun Gusti Allah. Sebab dipun ngendikaaken nek ning kono ana majelis banjur ngagungke asmane Allah, nyebut asmane Rasulullah, ing mangka sakwise majelis rampung banjur ndonga kifarah, mula tangine sangka lungguh bakal digugurke dosa-dosane. Lah niki majelis ingkang agung, Pak. Jadi ketoke ngono ya sepele, sing linggih ya kadang-kadang ya wis pakane sak madya apa anane. Tapi menggaing Gusti Allah niku majelis ingkang ageng. Katimbang ketok majelis nganggo desi, nganggo sepatu gitu, nganggo jas. Mungkin lenggahe malah luwih apik katimbang niki sing dilenggahi. Tapi nek majelis niku sing diomongke perkara donya niku Gusti Allah taala wis ora bakal mirsani. Dipun ngendikaaken rikala Gusti Allah taala gawe donya niku Gusti Allah ra ndelokke. Sebab napa? Sakwise dadi niku mangke bakal ngusahakake karo kawulaku sing bakal njrumuske nuruti hawa nafsune. Pramila senajan niki mung kaya mengkene sing lungguh ya ora sepira akeh, pakaiane sak madya, nanging niki sing dipikir perkara kebecikan, perkara agama. Kula mboten saged matur kathah. Niku nek matur Pak Kaji keliru. Ora ustad diundang ustad bingung ngono kan. Lho ngaji ora tau kok diundang ustad. Niki among sak madya mudzakarah mawon ngrembug kados pundi awake dhewe niki slamet donya dugi akhirat. Sebab dipun ngendikaaken dadi nek umpamane kok donya iki ora ana agama, niku ora bakal digawe dening Allah taala. Mergo none agama niku lah donya niku digawe karo Gusti Allah taala. Donya digawe karo Gusti Allah taala. Kula mun nate niki Jibril teka karo Kanjeng Nabi ya Muhammad. Napa Jibril? Aku meh takon marang sliramu. Ya. Jane kowe kuwi
karo agama ki mulya ndi? Ya mulya agama. Ning nek kowe karo aku, jawabane ya mulya aku. Lah banjur kowe karo surga ki mulya ndi pangkatmu? Ya mulya aku. Maknane kebalik nek matur Jibril karo Kanjeng Nabi niku mulya nabi. Sebab napa? Jibril niku digawe karo Gusti Allah Taala kanggo ngurmati nabi. Maknane nggawa wahyu saka dhuwur, saka Sidratul Muntaha sampai tekan bumi amung gawake wahyu lewat Jibril alaihissalam dipanengke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uga surga niku masya Allah, nek sing nyrintake Rama Kiai niki saged mlebet ning jero ati terenyuh kenikmatan sing disampaike. Niki mawon kalih Rasulullah mulya nabi. Tapi nek agama niku karo nabi niku mulya agama. Sebab napa? Sebab agama niku pelaturan diibaratke kaya negara niku, niki hukum negara itu lebih dahulu daripada raja. Maka kalau negara itu tidak ada hukum, ada raja, morak-marik. Semono gondonya niki ana nabi kok ora ana agama, ya mocar-macir. Mula nabi diutus ning bumi niki ana mongkon nggawa agama. Pramila dumateng para bapak sami ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah taala. Dados kula panjenengan sami niki mangke entuk kamulyan anamung nak awake dhewe niki nyekeli agama. Sebab agama niku lah sing bakal mulyake kita sedaya. Dumateng para bapak sami kang tansah dipun mulyakaken dening Allah taala, sehingga agama niki lah sing saged nyelametke menungso saalam donya. Napa to niku agama? Ya nek dibangsake sing cekak ki ya nurut perintah Gusti Allah, urip cara nabi. Ananging temtiku dipun singkat imaniyah, ubudiyah, muamalah, muasyarah, akhlak. Niki agama, Pak. Sehingga donya niku saged tentrem, saged ayem. Niki nek enten agama. Tapi nek ora ana agama, donya niku mun rusak. Mung sak karepe dhewe. Mula niki dina enten usaha agama niku kula karo jenengan niku bejo kemayangan. Bejo kemayangan enten usaha agama niki. Sebab nek ora ana usaha agama niku wis donya wis rusak mocar-macet awit wingi. Tapi jek ana wong sing nyekel agama, ana sing nggawa agama sehingga niki keadaan donya niku tesih selamat. Tesih anteng. Neng nek donya wis ora ana agama niki wis rusak wingi-wingi. Mula agama niku kudu dicekeli tenanan, diusahake sing tenanan. Nah niki wau terus tekane cerita karo Ghazali, Pak. Nggih. Dados kula niku diceritake kalih Pak Haji wau sampai tekan ngene. Thailand, tekan Filipina, tekan zaman nek India, Pakistan, Bangladesh niku wis kelase wong tabligh. Dadi ra usah diceritake nek wong tabligh niku marahi ten mriko. Kenapa kok rono? Sebab ten mriko niku tukule pikir. Ya sing ngeki pikir ya Gusti Allah. Tukuli pikir ana usaha agama niku diawali saka India. Nek zaman Rasul memang kejak ten Mekah Medina, tapi sawise Rasul mboten nenten, terus agama mulai kurang. Artine amalane. Nek zaman sahabat tasih kenceng. Zaman tabiin jek tenanang. Basan tabiin, tabiut tabiin mulai menurun sampai tekan awake dhewe niki. Lah niki porak-poranda sudah. Awake dhewe niki tebungke akhir zaman. Wis ana ing zaman sing akhir, nek awake dhewe niki ora cekelan tenanan, ya bakal merucut nasibe awake dhewe niki mbuh dadi apa. Lah mulane Pak sekalian, waktu kula niku ten India niku tahun 94, Pak.
Dadi wong Indonesia niku sing India tesih sithik. Kula niku sampai nunggu ning Jakarta niki sesasi, Pak. Ora ndibolo. Nunggoni kanca. Sampai tekan sesasi niku ge ana wong loro padha gobloke. Ora iso bahasa Inggris, ya ora tau do sekolah kabeh. Akhire ten Jakarta musyawarah diputus kon mangkat ngono. Nah yo niki kon belajar yakin nek ngeten iki, Pak. Nek durung mangkat durung yakin, Pak. Gek percaya, tapi nek wis mangkat gek belajar yakin. Wong telu ra iso bahasa Inggris, ra iso bahasa Arab, diputus kon mangkat ning India, pokoke kutoke tiket. Akhire nggih mangkat. Tekan Malaysia mereka transit, karang yo wong bodho kabeh, wong desa kabeh. Ditupake ning hotel niku, tekan hotel kono telepon karo wong hotel, njaluk dikirim sego, njaluk dikirim makanan, diguyu, Pak. Iki mungkin ana wong nyeleneh gitu. Ana tamu ning hotel kok njaluk dikirim ning ngene kamare. Maka jawabannya ndak bisa, Pak. Harus turun. Ndak bisa dari bawah menghantar makanan ke tempat Bapak di atas lantai 12 karena transit. Akhirnya medun, bar medun munggah meneh wong telu niku wong ra iso ngomong bahasa Inggris ra iso. Nek ten Malaysia saged basa Melayu. Tapi nek wis teng ngene mriko mangke persiapan bahasa Inggris 3 orang tidak bisa. Ya, akhirnya mung donga tok karo nangis salat, nangis ya Allah. Ya Allah, Engkau yang menghantar ya Allah, berikan kami dalil ya Allah. Berikan kami terjim ya Allah supaya kami bisa sampai ke tekan Liyamuddin. Niki wau ten mriko transit dina sewengi, akhirnya dijemput kali mobil diterke melih ten bandar. Ten mriko niku rungono wong. Gitu. Dhewean telak-telik wong telu. Ki terus piye arahe pesawate mlaku ora endi ora ngerti, tekan kono jam pira ora ngerti, mengko sing diomongke apa ora ngerti. Niki awal-awal kula nderek jamaah tabligh. Tur kula niku dhisik 3 dina ping pindho langsung diputus mangkat mriko, Pak. Nak saniki kan ora. Kudune kon 40 dina dhisik utawa wong sing ngerti. Iki wong ora ngerti wong bodho-bodho kok diputus kon rono, gitu. Wis kalah menang pokoknya mangkat. Duwe Gusti Allah Taala niku akhire. Dadi wong niku nek wis yakine karo Gusti Allah Taala tenanan ya tetep ditulung karo Gusti Allah. Ning awake dhewe niki yakine kadang-kadang jek separo-separo. Nek wis yakine tan Gusti Allah Taala ngendikane Ustadz Najib niki guru pondok pesantren Meranggen Putuhia. Dadi awake dhewe iki entuk keyakinan nek wis perjalanan mujahadah tenanan. Nek jek ning omah yakine jek karo tokone, jek yakine karo dagangane, jek yakine karo pertaniane niki. Tapi nek wis mentu ditinggale kabeh niki mangke nuju ten ngene Gusti Allah. Ngendikane Kiai Masrokan la ilaha baru illallah. Dadi la ilaha iki ora ana apa-apa, namung nuju ning Gusti Allah. Lah awake dhewe niki angel nek dikongkon metu sebab abot wau. Kula aturke wau to, donya niku waktu digawe karo Gusti Allah Taala ra mirsani. Sebab apa? Seperti gawe sawise dadi iki mengko bakal nipu kabeh karo kawulaku. Mula akeh wong nek ketipu karo donya, Pak. Bahkan ngendikane alim ulama, donya niku racun. Jadi ibaratke iwak niku nek mlebu ning ngene banyu kok kena racun, wis tetep kelabaan. Lah sing slamet sing ndi ya, Jal? Sing slamet sing gelem mendhet ning lumpur. Kutuk mlebu ning lumpur slamet. Bethik mlebu ning lumpur slamet. Lah awake dhewe ngoten. Niki dene nek pengen slamet kon ngakeh-ngakehke ten masjid. Sebab masjid niku omahe Gusti Allah. Ning jaba masjid niku keadaane Masya Allah. Lamun diketokke mripat menungso biasa niki wis tak kira menungso iki padha wedi kabeh. Kabeh masjid niki ra kamot. Berhubung ra diketokke mengko ketoke wonten ing yaumil kiamah iki amalanmu. Iki ibadahmu. Pramila dumateng para bapak sami niki keyakinan muncul nek pun susah payah mentuning dalane Gusti Allah. Alkisah
Pesawat meh teko meh mangkat niku wis dipanggil satu persatu munggah ning pesawat, ana bocah nom-noman nggo kopiah India. Alhamdulillah ya. Iki ketoke mangkat ning India saiki ya. Tak cedhaki. Mau kemana bang? Mau ke India. Alhamdulillah. Indianya kemana? Kendeli. Alhamdulillah pak. Dadi nek nangis sewengi iku sujud ning ngene hotel niku Gusti Allah Taala nyai dalil restu. Tekan pertama India niku tahun 94 niku mboten kados sakniki. Sakniki niku 2000 ke atas niku pun wah pun perubahan pak. Yaman dhisik niku masjidnya ya urung dhuwur ya keruh. Karena wong India niku sukae nginang pak. Senenge nginang. Dadi Tubang nek cara mriki napa niku? Pembuangan kinang niku rak merah kabeh nggih. Niku sing telecek ngoten niku. Sampai kula niku meh mlebu ning masjid wis sampai ra iso perasaane. Ora kulino ngoten lho. Tapi keranten wong mriko biasa, ya wis ora masalah. Kula niku ya mau nangis tok, ya Gusti. Jebul India ki kok kene. Pertama kula tawani yuk kita ke India murah. Cuman waktu kula niku 2.500.000, Pak. Sampai ning India niku. Sakniki kan wis tekan 10 munggah. Lah dikandani 2,5 juta niku di sana 4 bulan. Lah kula mbayangke 92 saya haji saja sudah 6 juta cuman waktu 40 hari. Lho iki kok 4 bulan kok cuman 2,5 juta kan to. Dadi kula terkesan kali regane murah tur nyaksekke India ki apa to. Kok filmnya wonge ayu-ayu ngoten lho. Ternyata ten mriko yo ndelokke wong ayu. Wong diajari kon tawadhu karo Gusti Allah. Tekan mriko niku medun ning bandar udara mboten kados sakniki, Pak. Mulane nek sing sakniki mriko niku ya wis alhamdulillah ketok rajin, ketok apik. Bahkan saiki India lebih kaya daripada Indonesia, punya nuklir, semua lebih murah daripada Indonesia. Niku bandar udara niku dalam perjalanan niku kotoran wong niku sak nggon-nggon. Ten bandar udara niku kotoran wong niku sak nggon-nggon. Ya Allah sampai kula niku ndelok iki piye to? Bandar kok koyok ngene ngoten. Napa mulai dalam perjalanan bandar udara sampai tekan ngene Masjid Niyamuddin. Kotoran kabeh, kotoran wong, Pak. Wong niku turu do ning pinggir-pinggir dalan. Masya Allah. Tapi nek ndelokke filme kan ketoke nyenengke wong ayu gitu. Sing lanang ketok ganteng, kerajaane mewah, ternyata pas tekan kono ya mung koyok ngono kuwi mah. Bahkan lebih indah daripada lebih indah Indonesia. Niki nyeritake perjalanan mawon. Nek ngaji kalau ra iso soalé. Tekan mriku niku nunggu, Pak. Kula niku nunggu sing nerjemahke bahasa Indonesia ke bahasa Urdu maupun bahasa Inggris. Niku sampai 1 bulan, Pak. Padahal kula niku ndelokke masjid wis nyawang wis kudu meh balik malah ning kono sebulan. Dereng enten sing terjem. Indonesia durung kados sakniki tiap minggu mangkat ning India 10, 15 terus. Nek riyen 1 bulane wong telu tekan mriko sesasi nunggu sing terjemahke niku sampai 1 bulan. Akhirnya 1 bulan bisa mentutu terjem saka Malaysia. Nah Malaysia sudah mulai ada lebih banyak daripada Indonesia waktu itu, tapi sekarang lebih banyak Indonesia karena memang muslimnya juga banyak Indonesia, bahkan apa tuh orangnya juga paling banyak Indonesia. Sakniki ten mriko Alkisah niku digerakke weruh lingkungan India niku wis pokoke ra tegel mangan karo ra tegel ngombe. Niki depek-depeke golek keyakinan. Jadi sakwise ngoten dilakoni perjalanan sing mestine 4 bulan jadi 6 bulan. Lah niki rak ya wis tenanan niki. Nek ngempet ya tenanan. Wong jatahe 4 sasi sampai 6 sasi. Ning ngene Indonesia sesasi ora diitung. Ning ngene Malaysia ten India niku 1 bulan nunggu terjemahan niku ndak dihitung. Ngitungnya bar dikai nasihat-nasihat, tertib-tertib keluar di jalan Allah Ta'ala. Dadi ten India niku wong telu niku mung isine nangis tok pengene balik. Pengene balik. Nek sakniki ora pengen balik wae enak sakniki. Pokoke nek ten mriko niku malah kerasan sakniki.
omah HP sekarang tertata rapi itu, ndak seperti dulu. Jenengan ono sepur niku lho, ono sapi turu ning rel niku rawani liwat ngenteni sak tangine, rak mumet niku. Kula dikirim teng Goa mriki, cedak Sri Lanka, naik kereta api 2 hari 2 malam. Napa ono kereta api sampai 2 hari 2 malam. Niku nara India ora ono. Sampai cedak Sri Lanka mereka. Dadi nek ana sapi turu rawani nglakson, rawani gugah. Sebab niku dewa. Boten Tuhan, boten, ternyata dewa. Jadi kisah dewa niku perang kalah disabdo dadi sapi. Mulane ra entuk mriko niku sapi di utek-utek ra entuk. Tapi sakniki tiyang mereka wis duwe akal. Kalau kemarin tahun 2016 mungkin ke sana itu yang terakhir. Niku kula medal teng mriko niku wong mriko do duwe akal. Saiki sapine lanang nek lair lanang didhewekke. Nek ra didhewekke meteng terus, Pak. Rusak niku. Jadi dalan-dalan niku ora aspal, letong sapi sak nggon-nggon. Kok sapi mandek ning ratan, mobile sing minggir. Karena itu dewa. Lah kula liwat Sungai Ganggan ngoten. Sungai Ganggan niku isine mung tai sapi niku ya do diadus. Karena dia yakin bahwa itu air suci. Padahal gupak tai. Dadi nek wis yakin ya ngono, Pak, terbalik. Ketoke kotor terus dianggap resik. Bahkan kula temriko pertama kali niku nek esuk tiyang mriko niku kula adzan subuh kan seneng adzane wong Indonesia. Niku wong mriko tangi wis nyanyi ning ngene purane niku mangke golek letong sapi sing pucuke niku ditempelke ten mriki. Bahwa dia menghormati, mungkin memuliakan dewanya itu. Lah niki lho Pak, pengalaman saya di India pertama kali ikut jamaah tabligh pertama kali, 2 kali 3 hari diputuskan mereka. Nek saya kan mboten urung urung gelem ya ora apa-apa. Nek dhisik kaya dipaksa, Pak. Tapi juga ada manfaat dan hikmahnya yang baik sama sekali. Lah bar mulai niku Pak, kula wangsul 6 bulan tekan ngomah, wong omah ngertine wah iki kerasan nih. Ning India kerasan nih. Padahal kene iki kudu balik malah kerasan. Ten mriku niku masyaallah ketemu Jenderal Jawir Nasir, Jenderal PBB melu dakwah, Pak. Ten Pakistan Rawalpindi. Jadi saya ditaskil ning ngene Bunir, balik saka Bunir mampir ning markas Rawalpindi niki ketemu kalih Jenderal Jawir Nasir. Ketika itu dia lagi bayan maghrib. Masih teringat saya sampai sekarang. Dia mengatakan kalau manusia ini tidak taat kepada Allah itu lebih mulia anjingnya. Wah iki wong bayan kok kerase kaya ngono ya. Tapi wong mereka niku wis paham agama ya ora serik. Nek kene muni ngono diparani, kae kok ana kiai kok ngomongke menungso karo asu kok mulya asune. Iki ya endi ngoten. Iya diparani kon minggir kok ceramah ning kene ngoten. Terus mboten. Niku ten Rawalpindi dia selesai bayan maghrib terus dengar bahwa ada jamaah Indonesia, dia mendatangi saya, ditanya betul kamu Indonesia ning bahasa Inggris. Kalau sithik-sithik rada mudeng. Yes, isone mong yes ngono. Takone berapa orang? 3 orang. Jadi rombongan saya itu dari Amerika 2 orang, dari Indonesia 3 orang, dari Malaysia 1 orang, dari Fiji 4 orang. Fiji paham nggih Pak nggih Fiji nggih? Nah, Fiji kan di bawah benua Australia ya. Fiji sana ya. Niku. Alhamdulillah setelah itulah kami mulai Allah berikan sedikit kepahaman tentang masalah dakwah. Terus kami belajar Al-Quran terjemah itu nasihat maulana saat sampai sekarang tak bawa itu. Kalau malam tak pelajari artinya sehingga saya tuh merasa itu bahwa dakwah itu wajib gitu. Karena kadang-kadang saya menyampaikan kepada saudara kita yang di sini bahwa Islam itu syaratnya kan 5. Syahadat, sholat, zakat, puasa, haji. Ini syaratnya orang Islam. Orang Islam syahadat tanpa sholat dosa besar. Bahkan dalam hadis dikatakan kafir. Ya toh, orang Islam tidak menaikkan zakat nanti di sana akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Hartanya akan menjadi ular. Akan
mematuk kepada orang yang punya harta tidak diyakati. Kalau haji saya kira orang pada senang punya uang tetap datang ke Baitullah karena melihat Ka'bah ya toh, melihat Mekah Madinah, di sana cuman kita ibadah. Tapi nek semuni zakat ngendikane Pak Yai kalau wingi pripun? Nek usmini sak miliar selawe juta gitu ya. Kok 2 miliar kok 50 juta iki kira-kira mikir apa ora? 50 juta kok dikekke. Iki kadang kan ngendikane Pak Yai anake, Pak ora usah dikekke kabeh rak wis. Gitu ku PCX nah Pak Yai kepingin mature ngaten. Memang berat niku Pak, paling abot niku zakat bondo. Paling abot kalau dhewe mikir ngaten. Lah iki nek ra melu ngeten niki, kekuatan pertolongan Allah kurang. Karena Allah sudah menjanjikan, "In tansurullah yang surukum wa yusabbit aqdamakum." Jikalau kamu membantu agamaku, aku akan membantu kalian. Lah kalau Allah membantu seorang hamba itu bukan dikasih kedudukan yang tinggi, bukan dikasih kekayaan yang banyak, bukan. Tapi kalau Allah menolong hambanya, maka dia hidup akan diberikan kepahaman perkara agama. Inilah pertolongan Allah. Maka kalau kita ini dikasih kaya, kita mudah sekali untuk meyakatkan harta kita. Akan kita gunakan untuk agama. Lah, kalau 5 syarat ditunaikan, ibarat kalau nyeritain kadang-kadang sebagaimana seorang ingin melamar pekerjaan itu harus ada syaratnya, punya KTP, punya KK, terutama ijazah, itu punya kelakuan baik, SKCK harus punya. Syarat ini 5 ditunaikan baru dia diterima menjadi pegawai. Tapi setelah menjadi pegawai apakah duduk dapat gaji? Tidak Pak. Wes 5 perkara disampaikan, disodorke, diterima jadi polisi, terus duduk ning kantor dapat gaji. Tidak. Bahkan polisi itu lebih berat kerjanya. Kalau nek ngomong ke Demak niku jam 6 wis do ning pinggir dalan, polisi jogo. Perapatan lampu abang hijau. Engko ndak lampune abang di stop, berhenti, hijau disuruh berjalan, membantu pelancaran jalan. Itu polisi. Jadi setelah diterima kerjanya, syaratnya dia harus bekerja. Begitu juga agama Pak. Makanya jamaah Skotlandia ketika masuk ke Semarang, di Akar Gozari awal ada jamaah ke Skotlandia itu belum ada masjid, cuman 1 saja. Dia masuk di situ diusir malam hari. Dia tidur di trotoar. Tapi yang mengusir semalam tidak bisa tidur. Akhirnya dia mencari jemaah itu, ketemu di trotoar kasih tenda. Jadi jemaah-jemaah Pakistan tuh kalau keluar di luar negeri yang belum pernah dilalui dia tetap harus bawa tenda. Jadi suatu saat nak diusir turunan yang pinggir trotoar begitu. Alkisah dia disuruh datang ke masjid, diterima supaya itikaf di masjid. Sampai sekarang perkembangannya Skotlandia tuh luar biasa. Yang sekarang ini perkembangannya di sana luar biasa. Ini asbab dakwah. Jadi ketika sampai dia di sana terus mengembangkan anak-anak pelajar dari Pakistan, di sana ditaskil 1 hari, 3 hari, terus sampai sekarang berkembang Skotlandia menjadi Islam. Dan di sana tuh kalau sudah Islam itu ya dakwah. Nek durung dakwah belum Islam sempurna katanya. Karena ya betul, kalau kita ini syariatnya 5 perkara sudah kita tadurkan menjadi pegawai, harus kita ini bekerja. Lah dakwah niku kerjane kerja Pak. Kerja sing ngendikane Kiai Masro kan pertolongan Allah tuh lebih dekat dibanding ibadah. Memang dalam Al-Qur'an dikatakan wasta'inu bisabri wassalah. Carilah pertolongan Allah dengan sabar dan sholat. Tetapi lebih cepat lagi kalau kita membantu agama Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala menghendaki hambanya itu masuk surga. Wallahu yad'u ila darissalam. Mengajak manusia itu jalan keselamatan, tapi awake dhewe niku jak ning keselamatan malah menggo. Ngurusi pacule sampai direwangi krungu adzan malah jek ngelus-ngelus durane. Nggih ngoten. Sing ngurusi dagangane ya ngono. Krungu adzan iki jek ngangkati keramike.
Kula dagang keramik, Pak. Krungu adzan sing dodol sego ki wong tuku akeh tambah nemen nglayani. Lah niki lah ujiane. Dadi awake dhewe ning donya niku nek ngendikane kiai kok urip ning donya ora rumangsa diuji, itu musibah besar. Walaupun dia tuh kaya, bisa haji, bisa sedekah, tapi dia tidak merasa diuji, itu musibah. Karena apa? Karena di dunia itu diuji kaya itu bukan untuk kesenangan, Pak. Walaupun kita infak sudah, haji sudah, di jalan Allah sudah, tapi mungkin yang lain belum sempurna. Gitu, Pak. Maka di dunia itu sebenarnya bukan untuk seneng-seneng, nanti di akhirat. Awake dhewe ning donya niki memang diuji darul imtihan. Bahkan nek ngendikane ngene kula niku duka nek mriki. Ngene kula niku nek ana mati ditalkin. Duka nek mriki. Sami ta? Sami. Takoni man rabbuka kon jawab Allahu rabbi wa ma nabiyuka Muhammad nabi wa ma kitabuka Al-Qur'an kitabi. Kon jawab ngoten. Tapi nek wa ma ikhwanuka sapa sedulurmu? Kon jawab tiang Islam sederek kula. Lah Pak wis tekan ngene kono batang kae sing kono iki ya akeh wong Islam sing wektu kuwi lali keadaane aku tak perintahke ayat wa dzakir fa inna dzikra tanfaul mukminin. Pak wis tok lakoni Pak durung. Niki Pak. Lah kok jawabane enak men setiang Islam sederek kula lho wong ora tau diparani. Padahal rezeki yang diberikan oleh Allah disuruh untuk memanfaatkan sesuai dengan perintah Allah dan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Mula ngendikane Pak Yai Masrokan bahwa dakwah itu umul wajibat. Mbokne agama, wajib, mbokne wajib. Dadi nek awake dhewe nindakake niki fa insyaallah Pak. Kula yakin hidup kita itu makin tentram. Ngendikane Pak Haji kala wengi napa ya ayate? Dadi tentrem ayem. Nah, niki Pak. Dadi mangke ditulung karo Gusti Allah walaupun keadaan kita hidup sederhana, itu lebih bahagia daripada orang yang kaya. Walaupun tampaknya punya mobil yang bagus, rumah yang mewah, ya toh, dipandang indah, megah, orang melihat tuh wah tuh senenge ra karuan. Tetapi dibanding orang yang susah payah untuk agama, hatinya ini diberikan kebahagiaan oleh Allah lebih leluasa dibanding orang yang kaya harta. Ini ki janji Allah Subhanahu wa taala. Kula niku waktu tekan ini Thailand niku tak lakoni numpak kapal, Pak. Ha niki. Makin hari makin percaya niku. Numpak kapal saka mriki. Kok ning Thailand? Padahal ning Thailand ku durung tau mriko, Pak. Malaysia ya durung tau weruh, wong dhisik numpak pesawat transit kan dijemput bis to, tekan ngene hotel. Medun hotel dijemput karo bis. Lah niki mboten. Ning Thailand durung tau weruh tekan kono diputus mangkat. Karena apa? Belajar yakin tadi yang pertama ditolong oleh Allah. Sehingga kula ning Thailand niku numpak kapal saka Semarang tekan Batam takon saya itu mau ke Malaysia harusnya bagaimana? Oh lewat sana naik taksi. Nah, tekan taksi numpak speedboat tekan Malaysia ternyata di sana ditanya kamu kok kesini? Kamu bawa uang berapa? Sak rombongan itu malah ustadz ditolak kabeh. Oh saya bawa uang sekian. Uang apanya man? Uang tunjuk. Lah ustadz itu lo ngeten. Oh uang saya titipkan di belakang. Oh ndak bisa. Kalau memang kamu ndak bawa jangan pura-pura, jangan bohong ya di Malaysia ya. Saya penjara kamu. Mundur sana. Kon balik Pak. Teka medun sangka speedboat, tekan border langsung kon balik. Lah kalau niku karang ya arti jujur. Akhirnya tekan kono ki terus ning Thailand ki yo arahe ning ndi kula takon. Ini setelah pas ini kita kemana ya Pak? Orang-orang yang naik speedboat kita keluar dulu Pak. Terus bar mentu takoni, Bapak mau kemana? Ke Thailand. Mau naik bis apa naik kereta api? Ya saya ndak tahu. Wong saya tahu belum tahu arahnya Thailand. Oh kalau malam ini Pak harus naik kereta api. Oh iya, tumpak kereta api. Nanti pokoknya kereta api habis sama relnya di situ kamu turun. Medun Pak. Itu adalah subuh. Baru subuh kalau sholat ya jaluke karo Gusti Allah meneh. Nak neng makan ora, aku ndi duit tok.
Alah wis ra wedi kesasar ana taksi kan ngoten. Tapi niku kan mboten. Ora duwite sing tunjukke Allah, ya Allah, hanya Engkau lah yang memberikan pertolongan hambamu. Hanya Engkau lah ya Allah yang aku minta pertunjukan kepadamu. Hanya Engkau lah ya Allah yang menjadi dalilku. Tekan mereka bar salat, ya Allah, ini kami satu rombongan mau ke Thailand, arah kemana gitu. Medun sama masjid, Pak mau kemana? Ini kami mau ke Thailand. Oh Kelantan. Ya wis ngoten mawon. Numpak taksi, ternyata di sana naik taksi tidak seperti sini. Nek mriki kan borongan nggih. Nek mriki satu persatu dihitung. Oh sampai satu Kelantan satu orang katakan 25.000. Berarti 4 orang, tinggal 4 orang, Pak. Sing papat mau dikon balik kabeh. Kanca-kanca kula. Dadi balik ning Batam. Tekan mriku tekan Kelantan, medun mriku ditilaki bodere. Wah wis teko jamaah tabligh kok jenggote. Langsung. Padahal Thailand itu kan memang mayoritasnya bukan Islam ya, Buddha ya, Buddha. Tapi karena tabligh di sana, Masya Allah, raja itu terkesan dengan jamaah tabligh. Adanya jamaah tabligh itu tidak membuat keruh negara Thailand. Dulu sebelum ada tabligh, Islam itu memusuhi ingin merdeka sendiri. Tapi setelah ada tabligh, banyak orang yang ikut tabligh. Sekarang orang Islam sadar baik-baik, sehingga ten mriko ten jalan niku dibangunkan masjid megah dengan raja tingkat 3, Pak. Niku dengan tabligh itu raja Thailand merasa syukur karena apa? Tidak ngerusoi negarane, tapi malah bantu. Ternyata sampai di sana naik kereta api ya sing mbah medune ra ngerti, delalah ada orang bilang iyalah Pak, iyalah. Karena saya dari Jakarta sudah dipesen nanti pokoknya di Jala gitu. Wah, melu medun, Pak. Bar medun niku dipapang karo wong markas niku, wah jemaah Indonesia langsung numpak ke mobil. Tekan mriko ternyata pertemuan di Thailand. Subhanallah. Jauh sekali dibanding Indonesia. Masjidnya wis tingkate wis Pak 5, penuh orang dan satu gunung tuh diseratai karo raja dibuat untuk pertemuan jamaah tabligh. Saking senengnya raja iki sampai kados ngoten niku. Akhirnya saya dikirim ke Klong Noe, omongane Klong Nong Tong Song niku. Dadi wis omongan daerah utara sana, sudah mendekati Myanmar maupun pundi Vietnam. Akhirnya selesai saya dibuang ke Patani. Di Patani ini masih bahasa Indonesia. Inilah pengalaman saya dari Thailand. Itu terkesan daripada anak-anak pelajar nih, hampir anak-anak pelajar Islam tuh semua hafid Quran, Pak. Sehingga nek pertemuan semua ketok putih. Ning yo ora entuk kon putih kabeh sih sebenarnya tidak. Tapi karang saking senengnya ya adanya usaha dakwah itu bisa merubah umat, sehingga raja pun memberikan hadiah sampai demikian. Setelah itu Pak, saya dari Thailand, terus saya diputus lagi malah ke ngene Manado. Irung tawur Manado sisan. Inilah asbab usaha agama, inilah saya bisa kemana-mana. Andai kata saya tidak ikut usaha agama, jangankan yang Batam, yang Jakarta, orang di sedulur, gitu. Kok meneh ning India, kok ning Thailand, orang di sedulur kok. Yus mari mati, yus mong Semarang juar kulaan, ngerti-ngerti tua mati. Tapi dengan dakwah niki saya yakin dengan apa yang disampaikan Ki Ageng Sunan Kalijaga, nek donya ki kaya godhong kelor. Niku nak wis nderek ngenten niki. Nek durung rasane ada. Ternyata India itu hampir setiap tahun Pak datang ke India musyawarah itu. Kok cedak banget ya? Karena apa? Di samping harganya juga mendapatkan promo lebih murah, ya toh, dengan gairahnya untuk agama tuh yakin dapat pahala, sehingga kalau ke India itu harta kita akan dilipat gandakan 700.000 kali harta yang digunakan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Lah kula nek ra melu niki ini ora petuk jenengan, Pak. Nggih mboten. Wis pokoke ya sedeng omah golek pakan, nek dagang ya sing dipikirke dagange terus urip bengi. Ngerti-ngerti ya mati. Ya nek mati ngerti ra digawa, tapi nek ngusahake sampai Masya Allah. Nikilah dumateng para bapak sami ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah taala, sehingga saya pun pernah dikirim ke Filipina. Di Filipina itu
dari naik kereta pesawat niku saya ke Filipina 2 kali juga Pak, ke Filipina 2 kali. Jadi yang pertama kali dikirim ke Merawi, yang kedua kali saya dikirim ke Manila, dan pada itu transit saja. Terus saya juga naik pesawat ke Arab Saudi, keluar di Arab Saudi 2 kali. Kebetulan diputus sama Maulana Sa'ad datang ke sana lagi. Yang pertama waktu itu tahun 2006 cuman habis 6 juta Pak, 40 hari 6 juta. Coba nek awake dhewe umroh waktu itu 15 juta, cuma sampai 6 juta. Yang kemarin terakhir 2018 itu cuman habis 16 juta 40 hari. Jadi yo Masya Allah, dengan usaha dakwah inilah Allah hantar. Artinya harta yang Allah anugerahkan untuk saya tuh saya manfaatkan untuk kebaikan, mengikuti apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai yang dicontohkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Bapak-bapak sekalian, masih banyak yang sebenarnya saya mau sampaikan ini. Waktu saya bermujahadah ning Bengkulu sampai di Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Selatan sampai Padang, memang saya dianugerahi rezeki, Pak. Lah nek aku ora duwe kaya kowe poso tekan kono, Mas. Tapi ngendikane para sesepuh bini sepuh para kiai, nek kowe niatmu tenanan, salatmu tenanan, yakine karo Gusti Allah tenanan, pasti dihantar. Kata beliau pasti, Pak. Ning awake dhewe iki jek maju mundur, ya ora bakal tekan-tekan kono. Jadi kon yakin tenan dengan amalan, karena yang bisa mendatangkan kita ke sana pertolongannya hanya dengan sholat dan dakwah. Lah nek awake dhewe njagake bondo Pak nyuwun sewu, sing sugih ra tekan kono ya akeh. Duite akeh, tapi ra tekan kono. Mandang tekan kono gelem haji yo sregep tekan kono hajine tenanan. Tak delokke kowe nek maghrib wis tekan kono sampai engko isa. Kan saya kalau gerak kan datangi orang-orang Indonesia yang haji itu. Nek subuh jam 2 wis tekan ngomah no Pak, weruh gawane lari meneh Pak. Nggih. Wah, weruh gawane LPG, Pak LPG-ne laris. Nek ning kono krungu adzan, sadurunge adzan wis tekan ngene Masjidil Haram. Jam 2 bengi wis tekan kono. Lho ya kan memang saya di situ memang saya. Lah niku nek tekan ngomah tak titeni. Salih nggih tiyang enten tiyang mriki petuk kali kula. Wong Semarang. Ki wis lali meneh. Mong dihapusi LPG badi 3.000 ku luwih abot katimbang salate berjamaah. Padahal rakaatul fajri khairud dunya wa ma fiha. 2 rakaat salat fajar lebih baik daripada dunia seisinya. Tapi karo LPG ini 3.000 abot 3.000 nih. Sebab napa? Wis ketutupan nek donya ki ning ngarep ketok cedhak, mripat niku dikei dhuwit 500 ning ngarepane. Kalau motor ra ketok, mobil sing gede ra ketok, bahkan gunung yang besar pun tidak tampak. Lah, keluar 3 hari, 40 hari itu menjauhkan daripada dunia ini, Pak. Didoke jam 9 pagi mulai taklim sampai jam 11 itu hanya yang dibaca keutamaan dalam amal. Maka menjadi besar keyakinan kita dalam hati dan janji Allah Subhanahu wa taala bisa diyakini ke dalam hati. Karena apa? Dibacakan terus. Lah saiki sing diwacake badine dodolan apa? Iya toh, ya tetep kuwi sing gedhe ning jero ati to, Pak. Sing macul ya ngono, wah iki gek rame-ramene apa sing laris wit tandur. Napa melih mriki produksine produksi kayu gitu. Nek ngene kula mriko niku Pak, aluminium niku. Apa niku jenenge lemari aluminium, rak aluminium ngene kula kerajinane niku. Sak kampung ngoten kabeh. Niku sampai direwangi jam 12 bengi mangkat kirim sampai tekan Surabaya, sampai tekan Bandung. Nek bak malah enak tak delokke tengok-tengok diparani. Lah nek muni rak piring niku mesake kula. Ya Allah, jam 2 bengi motor sing L300 sak menu dawane dadi 2 menu, dikai palangan mundur, ditumpuk sampai dhuwur, Masya Allah. Kuwi nek selamet mantem wit-witan iku remuk kabeh lho, wong aluminium Pak. Lho koyo ngono Pak, ngerti batine. Padahal Masya Allah, aja meneh kok ngendikane Rasulullah sekesuk utawa sesore mentuning dalane Gusti Allah iku mulih utama katimbang donya saisine. Lah niki berhubung ora tau diomongke, dadi keyakinane kuwalik. Sing tani yakin karo tanine, sing dagang gedheke dagangane, aja meneh sing pejabat gaji luwih
gedhe. Pramila dumateng para bapak sami ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah taala sak jam. Dan di bawah gunung persis Pak, paling deket tuh saya di Semeru itu paling deket. Nek liane kan pos-posnya ada sampai 7 kilo dari kaki gunung, saya di bawah kaki gunung persis. Jadi saya nerobos, ceritane saya itu kenal sama orang yang di bawah kaki gunung, itu penanggung jawab Malang sama Semarang. Subuh sak durunge mlebu rono. Jadi polisine sudah turu, ijek mlebu kenalan karo wong kono, sakwise kenalan terus kula metu bar subuh teko nggawa barang 2 pickup untuk membantu itu. Ditanya, "Mau kemana Pak?" "Mau ke tempat Mbah ini." "Oh, apa betul?" Dicari ternyata betul. Sampai di sana dikasih rumah 1 untuk relawan Semarang. Sehingga kami di sana dimintai bantuan dari Semarang membuat musola. Ya jadi alhamdulillah saya yang 40 hari yang ketiga saya sampai ora iso nukang batu, tapi iso nukang batu gara-gara ditinggal tukange urung dadi ana wong nyumbang 1 juta. Tak tuku semen, tak tuku pasir, geng klepo gawe kaci. Kula niku bari ya guzu. Ini. Jadi donya barang ya kok gampang men diajari kaya ngene gitu lho. Nah, di sana itu masya Allah perlu awake dhewe tekan mriko. Estu tiyang mriko niku sibuke kalih gawean niku ya sampai nglaleke perkara agama. Niki lah dumateng para bapak sami, nek awake dhewe niku mboten gerak kanthi nggawa agama niku akeh wong sing sakniki ninggalke agama. Pramila-mriko niku masya Allah ceritane ngeri Pak. Jadi di sana itu kalau sebelum meledak yang paling terbesar sebelum ini, itu di sana tuh setiap orang yang cari pasir itu malam disediakan apa wong nakal niku napa? Kupu-kupu malam gitu ya. Kupu-kupu malam niku tekone bengi nganggo bis, Pak. Sak bis mriku menyediakan orang-orang yang cari pasir nih. Kanggo nyiapke memuaskan niku. Pertama itu terus langsung meledak yang besar itu sampai kampung Kintek Lidis, Pak. Bar kuwi terus meledak lagi itu di kampung itu yang sebelahnya lagi itu bojoku bojomu bojomu bojoku. Sampai terjadi seperti itu Pak. Itu dunia tuh seperti itu. Lah nek awake dhewe ora ono sing ngeleke njero sapa gitu lho. Nek ngenteni Pak Yai sibuk karo santrine to. Saiki nek ya ustaz ngene paling nek mentu kan ya sekali-kali. Mbok saiki Pak Ustaz di program kudu mentu setahun. Soale keadaan umat mun kados ngoten niku. Bojoku bojomu bojomu bojoku sudah biasa di sana. Akhirnya Allah turunkan azab lagi, meletus lagi, habis. Dari bar kono cedak terus mriki melih. Terus sing wingi niku nyembelih sapi telu Pak ceritane. Ati kula lewat niku ning kurang cobokan niku. Nyembelih sapi telu kok suwi ra ono pasir teko nyembelih telu. Bar ditekani niku diempus niku sampai Surakoboan sak kampung entek sing ijek mung masjid siji karo musala loro. Nggih. Mungkin jenengan dugi mriko wis tekan Surakoboan dereng. Masjidnya niku selamat kali musolane cilik loro. Kabeh omah amblong kabeh Pak. Omah atapnya semua hancur. Dan ada 1-2 orang yang dia lagi motong kayu terjebak wedhus gembel teko, pikir meh mlayu kan kono. Sing wedhus gembele sing dhuwur tibane ngarepe. Jadi terkurung dia. Bar rampung ditileki kukune dicabuti pun iso Pak. Berarti wong wis mati to, dicabuti iso. Ada lagi orang yang lagi pergi satu keluarga, anak dan istrinya bawa mobil terjebak. Tapi setelah itu asapnya hilang, diparani digoleki ana mobil ning tengah dalan wis ketumpukan pasir. Dibuka niku tangannya ditarik mrotoli. Inilah akibatnya apa? Akibatnya orang yang meninggalkan perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka kita ini ya kalau menurut saya ya wajib wong ning Al-Qur'ane jelas kok. Sing tak waca niku terus Pak nggen bengi tangi turu maca ayat kuwi. Maksude kula niku gen mlebu ning jero ati nek iki wajib ngono lho Pak. Nggih to. Gek wong ngelamar kerjaan syaratnya wis tercukupi, tapi kalau ndak kerja kan ndak dapat gaji. Harusnya kerja. Begitu juga kita ini. Kalau kita ini syarat rukun 5 perkara, tapi kita punya kerja. Kerjanya apa? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar baru wa tu'minuna billah. Dan iki dumateng para bapak sami, pripun Pak Yi?
Cekap nggih. Wis kesel aku nggih ra tau ngomong dawa kok. Jane ya jak akeh nritake Bengkulu, jak nritake ten ngene. Pundi? Ning Pulau Parang niku ngeri meneh Pulau Parang niku. Pulau Parang niku Masya Allah, satu pulau itu boleh masuk panjenengan, bebas lanang wedok bebas mlebu ning satu pulau yang indah, tapi dengan syarat tanpa celana, tanpa baju, baik laki-laki maupun perempuan. Niki ning Jepara, Pak. Niki wong Jepara wong tau rono nih. Kalau mau bolak-balik mereka. Boleh masuk ke pulau itu syaratnya tidak bercelana, tidak berbaju, baik laki-laki maupun perempuan. Berarti kemaksiatan sudah di negara kita. Tapi kita masih diem-diem saja, ya toh? Dengan ketenangan dunia yang kita punya ini, padahal cuma sementara, dan paham sebenarnya kalau mati ditinggal, tapi kok ya ora sadar. Mergo napa? Keracun wow. Racun donya niku wah lebih dasar. Maka GKP juga tidak ada lain perkataan saya, cuma ngajak jenengan kuwi wae. Supaya sok ning kono diangkat dening Allah, a'dhamu darajatan indallah. Nek awake dhewe gelem ngorbanke bondone, awake bondone bakal diangkat dening Allah, derajate awake dhewe ning sebelahe Gusti Allah. Nek ning kene iki derajate paling dhuwur-dhuwure derajat aku ya mung presiden. Niku padahal presiden jek rekoso. Digawa nagarane, tapi nek wis tekan mriku niku diangkat derajate karo Gusti Allah ning sebelah Allah. A'dhamu darajatan indallah. Dipangkonke derajat sing dhuwur ning sebelah Gusti Allah. Niki boten enten cara nggih, cuman derek cara sing dicontohke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula nggih mung ngarep-ngarep jenengan niki, Pak, supaya melu-melu korban walaupun cuma satu kali pernah keluar Februari, buat saksi nanti di sana bahwa itu adalah saudara saya, bisa menjawab pertanyaan di alam kubur manakala kita bisa di dunia telah mengamalkannya, karena yang menjawab amalannya bukan kepandaiannya bicara. Yang menjawab tuh amalnya, bukan pandainya bicara iso jawab, tidak. Apalagi nanti di yaumil maksar yang ditanyakan sholatnya. Kalau sholatnya baik maka semua dihitung baik. Kalau sholatnya gotang-gotang, ya mungkin mau. Ya ning kono bakal ra ketompo. Lah pramila awake dhewe durung ketekan pati gen ora jawabane Rabbana absorna wa sama'na farjina na'mal sholihah. Ora kanggo ten mriku, ora kanggo niku. Ning donya tak elekke nabi-nabi, rasul, wong soleh, tak kokon marani kowe malah tok sia-sia direwangi ninggalke anak bojone. Lha nek padha-padha kula niku ya oga to, Pak, turut ten mriki. Wong ning omah ya di kasur empuk gitu. Meh lunga ya enak. Lah ning kene tak lakoni ngene depek-depeke napa? Nglakoni perintah Gusti Allah, Pak. Golek ridane Allah. Ya segen turu kaya ngene tak lakoni. Mung dislemeki karo selimut kaya ngono kuwi, bantale mung pakaian ihram ditumpuk ge turu, padahal nek ning omah mungkin bantal warna-warna. Niki depek-depeke golek ridane Allah Gusti Allah taala. Mekaten dumateng para bapak sami, nyuwun pangapunten anggen kawula matur mbok pilih wonten lepat nyuwun pangapunten mboten sanes anamung kula niku ngejak dumateng panjenengan sedaya. Pompong cetek kesempatan awake dhewe dimanfaatke saapik-apike, sebab Allah niku pun paring kenikmatan ingkang mboten saged dietang. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Innallaha laghafurur rahim. Nikmat sing diparingke awake dhewe niku jane ora diitung. Ning sang cubluke menungsa niku ning Gusti Allah taala jengeke ngapura. Lah pompong kesempatan awake dhewe iki kesehatan dimanfaatake kanggo kebecikan. Mbok bilih wonten saenipun sedanten saking Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah, astagfirullahaladzim, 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 innallaha ghafurur rahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan ya'fi ni'am wa yukafi maidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wajhika adimi sultanik. Allahumma ighfir ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ansur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma afbi nasira. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Ya Allah, mahdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin. Ya Allah, Allahumma nas'alukal huda wa tuqa wal afa wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah bihamdi, subhanaka wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.